Sing jarene ngelone aku kaya buta simpingan mau kowe. Dadah. Dadah. Cilik-cilik ayu. Pramukil. Ayo diulang ana rekamane wong iki live. Genah cilik-cilik sampean militer nyimping, kaya nyimping mayo, kiri dhewe muni buta. Ora percaya karo dalang, ora percaya karo dagelan. Lise. Tak takon karo masyarakat kene seksine. Lise. Wono wiwi 5 taun piye? Kok iki ora umum, Mas, makono. Bojo lanang apa kok? Rungokno. Lah aku dadi bojomu kowe njaluk sedina ping 10, apa ping pisane 200, rumah sammu wis pira? Selingkrik mas kawin 105 taun. Mula aku terus lunga 5 taun ora ngabari. Aku gelo mas sebabe kono regane lak sak nyangan 200. Aku nek kono ki entuk 5 wis gowo klosor ora mason lho. Iya Kang Sulesteng wae. Wae. Kono malah kaya bedari duh kono ya. Kakak, ra kuwi gak mas. Wong ayu. Iki mau kuwane. Wong ayu. Wong asu. Tekal tangane, Rai. Tekal tangane. Terus tak usap pipine. Aku bisikan kata di telinga. Apa itu? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bisa wong asu. Kenapa panjenengan menika tresna sangat kalian kurang kan? Kurang ana banget ya Kang Sleceng karena kejaba mung sliramu cahasi. Kang Mas. Kenapa panjenengan menika tresna saestu? Ibarate ngene lho Cahayu. Sarangan ana pucuke wit cemara kae. Ana manuk loro andung katresnan loloh-lolohan ya kuwi ibarate aku karo kowe nek kok emane mburi ana bajing ya Cah. Matane. Matane. Katresnan jati Bayu jauh katimbalan menika panjenengan badhe nembang menapa kalian kula kang garwa perkara nembang mengkowe ora masalah. Sing penting ngene nek tok sing rada suwi soalé ngene wis padha karo rabian. Neng lara kamu aku barang rombongan Dikian kula ora ijen, sampean napa sir ngopo kalih sinden monggo. Ku tak bebaske Mang Merdika, Mas. Lho niku anu, lho nek kula sinten mawon manut, sementing wedok nek bolongane. Hei. Piye to, Mas? Piye? Kleruku ki nggon ndi? Cukup wedok, enggak perlu sampean nganggo bolongan. Lah saiki nek wong wedok, heeh. Bolongan iki nek wong wedok utawa iki Wiswarawati, iki lak nembangke lagu utawa ya. Tembang lagu. Ha-ha. Terus nek ora nek bolongane tutuk sing arep nembangke piye? Oh alah, bolongane tutuk. Ngono kuwi asul. Bolongan ki lak ana sanga baban dawa sanga. Mripat loro. Heeh. Irung loro. Kuping loro. Iya. Lambe loro. Anu siji. Ya ono. Lah, wis 7 to kuwi? Nggih. Karek loro to. Kuwi sing loro kuwi aku ngerti nggone ning lali jenenge. Engko WA-nen, kok tak WA. Sing siji ki enek kono. Wah. Sing siji enek kono. Ngono kuwi lho Mas, jangkepe iki lak ngono kuwi ora. Jaman kula ngoten niku Mas, semu jenengan niku semu apik. Semumpel apa? Nggih mboten. Ampun ngoten nggih. Ya sinten mawon kula iki purun ora pilih-pilih.
Ngoten. Eh, ngoten niku. Sak durunge ngici kuwi sing cilik-cilik. Sing cilik-cilik keri. Dwi Wulandari. Mas. Sampean aja gawe kaget. Ya, aku lagi bar periksa lho iki ya. Mas Gareng. No. Inilah ciri khas dari Milung. Lek ora banter, ora seru, ora gaya. Mergo kabeh sinden kula yoga niku budek kabeh. Wah yo ora. Contone sing kegong sore mau jenengan semerep, kancane mandeg yo ora mandeg. Apa nyen niku budek? Kae mau ki garap. Nek mung garap dase le. Aku yo ngerti, wah gonge piye kae kempule. Ning kae mung ki garap, nek mung pek karo krawitan liyane kuwi monokan. Bukan itu. Lah iso dredek. Kuwi wis bener kuwi jenenge garap kewirangan. Duwi cantiku limusin yo. Kaya ngapa? Jajalan ki lho. Piantun tuwa ning tenaga muda. Mas. Yo, Dwi ya. Sampean pinter nyimping pesinden wis jebles embane kaya nyimping wayang. Cilik-cilik buta pinggiran. Lah. Wo, pangan wi yo Dwi, yo i. Oh. Joko Santoso. Mau ora trimo iki yo nyatane bener dene trimo iki kok yo aku iki ketok wong yo ora patek iso nyawang ya ta Mas Gareng iso muni sampe nyimping opane sinden padane simpingan wayang sinten sing matur sing api ne Mas sampe nyimping anu ana mriku jejer sinden yo jejer wayang cili mbok muni cukup gedhi lek kok muni buta kok lek matur pripun kuwi mau lho ndak miring kula kaya apa buta kaya buta simpingan. Buta simpingan begini. Sing ngomong cangkeme sapa? Gareng. Gareng di. Trelele. Wong sing di. Wis ngerti ya nek entuk dalang tumbak cucukan ra mangkat aku iki mau. Iki padha karo setor nyawa aku rene iki. Wi. Sampean sing jenenge Gareng Tralala. Inggih wong ayu kula. Sing jarene ngelokne aku kaya buta simpingan mau kowe. Beten. Cilik, ayu. Ramuken. Mas. Ayo diulang, ini rekamane, wakil lain. Mas. Genah, cilik, saman mimpi ternyimpeng. Kaya nyimpeng mayo, keri dewi muni buto. Ora percaya karo dalang, ora percaya karo dagelan. Gitu ki. Nise. Tak takon karo masyarakat kini seksini. Nise. Ya, jirut. Black roti regal ya dadak ditutuk ini apa nolok apa rumah samu aku mbok nggak apa-apa yurah umum nyuwon sewu pak wo kalian pak budi ugi masyarakat sedoyo dandan kecuri pada nih buto nyuwon sewu kula wau nopo dilok ke kados buto cang kemuar pomong apa kose sabar iki lak mergoneng kono lak sone madhe perono mungkin anu midangete sedulur mriki ngoten lak lagek sing kene sing kono dadi sing arep sing kono nise nggih nyuwun sewu warga masyarakat Delonje sedaya ingkang wonten ngajeng menika asli lek nyuwun sewu niki wau kula napa dilokne Gareng kados buta. Yeah. Nyata. Pripun? Boten. Nah, sing muni ora kamu sing nyuga kopi kamu. Rek. Sing separo niki kok boten sing kono kek jare nggih. Nggih napa boten? Nggih. Wis dua sisi ngakoni yen. Lah
lagek kene karo lagek kono to. Sing kono lak ya durung to. Jek nyengkel kowe. Penontone kan lambe kepleset bosok-bosok. Kiwa panggung tengen panggung ngarep mburi iki lak penonton kuwebak kaya ngene iki. Lagek sing kene sing kono lak durung. Mikir kesore dandan padha buta. Derek langkung. Bosok-bosok wae ora. Mati nguyut bengi iki. Mbok anggap apa rene? Lakon apa? Ngomong saomong di hati-hati. Jane tak hati-hati. Sore kedandan wis tak apik-apik. Lha kok gur mau omongne ngono sapa sing lara atine? Nyuwun sewu bapak-bapak ingkang wonten sebelah. Kowe iki nyapa? Kabele ora tekan Bu Buta. Anu Bu sapa? Bu. Pi? Paham ta kowe? Ora usah ndemok aku nyini teh. Timbangane tak jejak. Ala kok ndemok ya mbayar lho kok ya ndak. Padakne opo? Ha lho Dik. Nyuwun sewu warga masyarakat ingkang wonten sebelah mriki. Nyuwun paseksen panjenengan kula wau menapa dilokne kados buta kalian gareng. Nggih. Gareng pokoke. Nggih, Mas. Gareng. Sepurane, Mas. Tanggal 17 aku pamit sisan aku ra melu ya, Mas. Gareng. Ah, ora. Dalem. Nggih. Aja wani-wani karo aku. Tukang mateni wong, Mas. Tukang nyantet wong. Ora guru wong, anake lahir diteket bidun. Anake dhewe. Aku dadi bojomu wis meneng wae lho. Aku mau linggo ning kono gayamu gak kenal karo aku wis meneng wae. Aku dadi wong wedok sabar-sabare menungso kok sik mbok sia-sia. Alah jek sabar wong lanang. Jaremu pamit kerja ning Wonogiri ning nyatane 5 taun ra mulih kelakuanmu asu kowe. Lah, asu! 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 Asu, asu, asu. Aku mbok anggap apa? Aku kuwi bojomu, gayamu gak kenal aku ning pojokan. Lah kok munggah sing disalami sing ayu-ayu tok. Lah kok aku mbok liwati kelakuanmu. Lah apa rumah sama aku mbok nggep apa? Lek pancen wis gak gelem karo aku, omongo karo wong tuaku. Ora carane ora ngono kuwi. Jenenge wong lanang kuwi ya nyukupi, ngayani, berkahi, manai. Ora lah kok kowe malah ana mikir pendelik rumah samu aku mbok nggep apa? Aku dadi bojo kuwi tenan Mas loro. Hei, kene loro dodo. Atine neng kene ora neng kene. Wih. Oh, cok. Atine neng kene ora neng kene. Ora neng. Kok kowe ngene iki aku langsung gringgingen lho, Dik. Kowe seta kowe nyapa? Wer melu-melu. Mas. Nyuwun tulung. Lah rumah sama kok mbok tuntungi mikmu lah wong mikmu cilik ne. Nih, kani, kani. Kowe aja melu-melu. Kani, kowe aja melu-melu. Iki barate wong M lagi deres-derese. Kowe aja melu-melu. Ndi mau wonge ndi mau? Hei. Aku kuwi Mas dadi wong wedok wis nrimo dadi bojomu. Kaya ngene iki kowe. Sampean biyen dadi bojoku 5 taun ora tau ngayani ning kowe nyuwun sewu, Mbak. Bener, bener. Dadi bojoku 5 taun perhitungane karo bojo ra umum. Masalah. Lha iya kudu sembarang diitung, sembarang diitung jarene lekku makani awakmu 5 taun pamane sedina 20.000 ping 5 taun pira. Nah. Jarene aku nunut turu ning omahe dheke 5 taun pamane sesasi 200. Ngono wiku 5 taun pira. Kowe iki yo ra umum, Mas kok umum. Bojo lanangan opo kowe? Rungokno. Lah aku dadi bojomu kowe njaluk sedina ping 10, pomo ping pisane 200, rumahmu wis pira? Selingkrak-selingkrik Mas kawin 105 taun. Mula aku terus lunga 5 taun ora ngabari. Aku gelo Mas, sebabe kono regane lak sak nyangan 200. Aku neng kono ki entuk swidak 5 wis gawa klosoro remason lho Mas neng kono ki. Kuwi. Kowe dipadak karo wong Wonogiri. Aku mbok padake apa? Sejarane swidak 5. Swidak 5. Ning Wonogiri pira?
Dak limo. Dak limo gowo. Sewidak limo lah wong awakmu blonjo aku slawi aku geblak dhewe ngono kok ya. Lah, kuwi rungokno. Jarene aku ora. Kowe iki wong lanang piye? Lah kuwi slawi lho. Aku arep ora pengen lah kono geblak terus nawani kok, Mas. Muni piye? Terus dadi wong lanang ki mbok yo sing tanggung jawab rumah sammu apa? Aku ki anake wong, biyen aku cilik sampai gede diopeni karo bapak ibuku nek saiki apa nyatane? Hah? Sauri, sauri. Apa aku ngerti? Apa jawabmu? Apa yo kirek sing ngopeni kowe? Apa yo kirek sing ngopeni kowe? Loh, ya, rumangsamu. Rumangsamu. Kowe wong wedok iku nang ngisor. Kowe wong wedok nunggu nang ngisor. Ora bakal kowe wong wedok mokani karo wong lanang. Ora bakal wong wedok wani karo wong lanang. Ngono. Ngono, Mas. Yo. Wani, Mas. Wani. Wani. Terus piye, Mas? Lanjut, aja lang, aja panyong. Wani, lho aku wani piye ngono matane. Dia apa-apa no? Harkat martabat seorang lelaki. Harkat martabat seorang lelaki sentral figur rumah tangga lah yang ngono ya, Mas. Betul, ya. Betul. Yang ngono ajaran ku ape ya. Ape, ape, ape. Ngene iki piye? Kowe njaluk piro? Kowe njaluk piro? Piro, Mas? Lho, ya sasermu kuat ku piro? Lah keterangane piye iki? Lah usah sak yo. Piro? Kose ta, kowe iki rumah sammu ngono kuwi wis gagah apa piye? Kok ceret matamu. Jenenge kaya ceret iki lho, Mas. Jenenge wong lanang ki tanjake ya sing gagah ngene lho. Jenenge wong malang kerik ki ngene ora kok ngono kuwi. Yen ngene lak nesu biasa. Yen ngene lak nesu banget ta, Mas. Ha, kok rada tinggi. Bisa diomongi ceret. Iki padasan le, ora ceret. Eh. Kowe kuwi dadi wong lanang apa sing mbok ndelne, Mas? Apa sing mbok ndelne? Apa sing mbok unggul-unggulne? Rasamu? Kuatmu opomu sing mbok ndelne jajal omongo wong lanang kuwi rasane apa lho he wong lanang lho rasane apa mani mani aku iki rasa iya buktekno lek sampean rasa rasane apa wong nyatane kowe nang dhuwur aku ya kuat heh kaya ngono Mas kaya yo kaya ngono Mas omong aku nang dhuwur tok lho kowe nang dhuwur aku meneng aku kuat ya aku kuat kaya ngono aku eh aja matane Mas eh sampean kuwi sing mbok ndel-ndelne apa? Dukne wi, dukne wi. Didukne wi, didukne rumasane. Rodok ngene lho, dadi ben rodok gagah. Kok muwingkup wis cuwilik mingkup. Rambut jaji belas. Sing mbok ndel-ndelne apa? Kowe lanang rasa. Lanang rasa. Sak rasa-rasane wong lanang kuwi sing waneni wi, waneni wi. Isik rasa wong wedok. Sak rasa-rasane wong lanang sing rasa wong wedok. Rasa wong wedok. Rasamu ki nang endi? Wong wedok kuwi nyandi-nyandi gawa gunung loro ra tau sambat. Ning wong lanang kowe duwe apa? Kowe duwe apa? Gawa ndok loro dititipne manuk. Wong lanang ngaku rasa, gawa ndok loro dititipne manuk. Beda karo wong wedok ya wi. Beda karo wong wedok. Gawa gunung. Gawa gunung loro. Nyandi-nyandi ra tau sambat. Lah rumah sammu apa? Wedak cangkeme yang ini. Sing ngomong nek gunungmu loro iki sapa? Kuwi papat Madeparana. Lho. Kae tutup gelas nang ngene padha ta Mas iki lho. Wingi no wingi no wi. Lah kok kowe rumasane gunungmu ning mburi barang ora samo pun Mas cangkel iki. Ngene nyekel kene ra nek resikone Mas. Heeh. Ngene ra nek badan hukum renek. Renek. Ning ning ning. Ngarep Mas, ngarep. Ngarep. Wakilane Mas. Sampean kuwi gak ngerti bojomu iki wanita istimewa. Iya. Lek sing iki cah cilik-cilik iki, anak-anak iki mek gur loro. Lek bojomu kuwi genah lek papat. Ning kene ngopo kok ya sik golek liyane ning Wonogiri. Lah mergo anake dhewe papat, diombe anake dhewe ora cukup aku golek ngombe liyane. Wong kocok. Lah nek nyilih bojomu piye? Matane. Lah kok malah nyilih mbokmu tolong. Lah anu mbok ijo kepekne ora apa-apa nek. Emah bosmu mlakune wis ngene kok. Emah, iki lho gara-gara dingelokne kowe. Angger wis direkam mosra rombake bosok bojone ku anu bojone bilang mlakune ngene angger telung langkah terus ngene. Kuwi iki jane menungso apa-apa anakan apa kok. Bojone bilang lho. Cak kocrok. Kan sakit dirayu ra kira dirayu Amerika asu iya iya cah asu hei hei ayu yo ngono kuwi marai wong wedok nesu kuwi iki apa sak omong kleru nek neng kono ki ayu banget dadi asu
Nek ngene ayu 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 biasa. Lek Jawa Tengah? Ayu banget dadi azu. Azu. Lah mbok ya sing romantis to. Cazu. Ayo. Ana ngalam donya iki ora ana manut ya Kang Sulesteng lan. Wale. Kowe kok malah kaya bedari durga to ya, Kakak. Irayu iki gak. Wale, Mas. Wong ayu. Iki mau ku wale. Wong ayu. Wong asu. Ya cekel tangane, Reng. Cekel tangane. Terus di tak usap pipine. Ku bisikan kata di telinga. Apakah innalillahi wa inna ilaihi raji. Bajingan. Iya. Mas, aku aja. Pula wong wedok gedhi karo kowe lah kelakuanmu sama gatelne. Aku iki koyo ngono sing romantis. Sing romantis tangane dicekel mari ngono terus dirayu gawe apa lagu apa ngono kae lho. Goblok kowe lanangan gong. Iya sepurane wong aku rata. Bikin wanita itu senang hatinya. Iso. Jangan kan sampai istri itu menderita batinnya. Alah bojomu ngene ya mbok labuhi nyapa lho. Iya iya. Wong gendeng. Oh, ngomongno mamamu. Bosok we. Sida apa ora? Iya ndang. Tetuan. Lek nangis neng omah. Nyanyi Mas. Wah. Monggo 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 monggo. Dialang diancuk. Nesu, nesu. Ana wong nyanyi iso nangis lho. Mas, lho ora me padha. Ya. Ya aja emosi lah wong trainer ya raimu ki wong karo nangis karo guyu ra. Padha ae kok. Ora kena dibedake kok ya. Ya. Tetuan saumpama. Menapa panjenengan menika tresna sanget kalian kula Kang Mas. Ora ana wanut ya Kang Sulesteng warna kejaba mung sliramu cahasu. Kang Mas. Menapa panjenengan menika tresna saestu? Ibarate ngene lho Cahayu. Sawangan ana pucuke wit cemara kae. Ingkang ana manuk loro andum katresnan loloh-lolohan ya kuwi ibarate aku karo kowe ning kok emane mburi ana bajing ya Cahayu. Matane. Matane. Rodok rene. Angkrek. Rodok rene. Kowe nyapo? Kowe nyapo padhe-padhe muni mburi kok karo kowe ndegleng ne. Kowe ora nduding aku. Anue Mas, kon-kono lho kowe cemara kae. Ning boyokmu ora sah ndegleng ngene. Iya, ning sawangan kae nek bajinge ora kae. Nyap ora nak. Oh, berarti wis melayu. Oh, asem. Lah sujune ra karo muni bajingan lho kowe. Cak kocrok kowe. Lah ngerti kocrok kok mbok jake ngopo? Lah ben padha kocroke. Lah iya nek aku kocrok kowe parah ngono. Lho lho, gak bahaya ta? Gak. Katresnanku doang maneh. Lah ta iki ndak goleki. Kang Mas. Las gal. Niku saestu penak sanget lho panggung jenengan Kang Mas. Jenenge wong lanang kok tresnane gatine kok karo wong wedok kok kaya ngene iki gelem aku lho karo bojone ngene iki ya ampun ya ampun bojoku kok kaya ngene iki ya ampun ya ampun jenan bojoku kok iya ya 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 bojone gak kaya ngene apa kowe ora krungu mak tuk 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 apa reng lato-latoku meng slede Mas sing dilato-latone sing didelok dikontrol duwi tak kontrol sik Mas kok lek sajak anu tak selentike Mas engko senep no engko tenap pros temas subur widya hangram hebat mboko tibane bojoku yen to ngene iki bagus tenan bagus biasa ler kadya Kanjeng Harjuna nyelai batin sing kena kencing manis. Aku yang kena kencing manis bersyukur kok Cahayu. Umpama aku duwe gawe mung cepak wedang kental pahitan, aku mlangkring nang meja tak kencingi manis. Gila iki. Wong edan. Wong gilani ngono. Menjijiki itu. Ditekno kencing, aku sehat. Urung mangsamu gak bahaya ta. gak bahaya.
gak enak kencing manis, yeah. Rombongan Krida Wirama gak enak wong loro, sehat kabeh. Mergo Krida Wirama selalu rajin minum jamu tetes herbal Biomoringa. Apakah itu? Jamuku. Endorse. Masuk ya. Temasubor Hangram Boko. Inggih Kang Mas. Ora pojo-pojo, rai burek kena ning suara istimewa. Istimewa. Bener kowe duwe bojo iki wong ayu. Tenan. Mulane senadyan to mung kari matine panggah tak openi. Apik. Mergo suarane ya apik. Aku mati yo iso bali urip neh. Lha apa ulun nusungi? Aku duwe aji apa? Duwe wong jero bagian jaba. Lho. Wong jero? Bagian jaba. Maksude? Sing iso uripne aku meneh. Dadi mati urip, mati urip. Urip. Jarake pirang menit, Mas? Ya sepenting anggere rak kipas angin urip urip. Tak ngajar. Rina. Sing tau guyu. Sing tau kena kipas angin iki guyu. Ketok rendah mbok AC. Kowe mlebu yo gur kipas angin. Lawang trek koyone yo gur 75 arep golek sing AC. Ya ora mungkin. Umure kamar mandi jopo kowe. Lanjut. Rena. Ya rasa isin. Lek trek gur kipas angin, kok modelmu merem-merem kaya isin ngono. Mbok yo diakoni ae lek trek ora tuwa sing tuku AC. Iso. Rinabuan Tresno Ase. Oke. Ya Mas. Neng di. Masukmu lek baru neng di. Wapok. Siang pantoro ratri. Lah iya tibane ki taling. Oke, lanjut. Teko ngendi iki? Matane iki lho tangane. Tatan kinggang. Nggih. Ing sarekma. Istimewa. Menika dipun lajengaken tetembangan menapa kan? Urung ra maksudnya kosek ngono lho kok ben iki duro aku kan ya retame yo leya rang tak sensor sing kuwi lha nyapa mau ujo-ujo ning kuwi lha nek ra tangane ki ra metu e mas sedan dunya prapteng delahan mung sliramu katresnan jati. Timbalan menika panjenengan badhe nembang menapa kalian kula Kang Garwa, Kang Mas. Perkara nembang mengko wae ora masalah. Terus sing penting ngene tok sing rada suwe soalé ngene wis padha karo rabi aku. Oh, teluk lah rumahmu apa ya marem mangkutho. Lah kan. Lek marem angkutok ya sesuk pangku sedina uto ya Mas. Ah mboten ngene wae ngrasake wis keju-keju kok. Ah iya. Ah mangku nek ngene-ngene iki ning Mas. Apa? Bojo iki nek ngene iki. Kok ngono Mas Gare? Bojomu sing nang omah kae ijolno sing ngene iki. Kae karo garwa setiti ngajeni wong lemu iki berbakti duit pira wae iso jembenake iso nanjake bojo ngene iki ning yen nesu wis anggere turu mengkurep kaya wong dilemal teko dibrengkal wis gak iso Mas sakit lara iki iki anggere nesu turu mengkurep ngono wis kaya kodhok kintel kae wah brengkal ra iso mongko aku ro jenengan nek bar mayang mulih lak hawane ingin to. Jelas. Garing ora kurang cara Mas. Caramu bil mok ge brengkal ra nek tak krowok ambene kok ngesor Mas.
Terus kowe kok ngeser ambe? Tak rowok nggo griyaji. Heeh. Keleru dengkul, Mas. Wah, berarti atos. Lah niku apik, niku sik dikrowok. Lah biyen ki manten anyar ki carane lek goleki niku li gawe bak. Bakku gedhe sing dinggo umbah-umbah klambi. Bak gedhe, critane aku ra biru iki, Mas. Lah bak gedhe tak gole plentungane plendung-plendunge ora ketemu akeh. Lah iki nambah ban mau manten anyar. Lah menawa nggon kono nggon bolongane dop lho. Akhire esuk-esuk tak gone ning mburi omah, Mas. Terus tak turokke ning amben ngono. Huh? Tak tunggoni kang anggar dirubung laler berarti kene. rumah tamu kopo kaya? Koclok. Dipanggil apa, Kang Mas? Aduh wong maning. Nalikane sepisan ketemu dan eneng kono kae kawang-kawang angel dilalekke jos tenan nyoto tenan ya lanjut Mas Gareng ya. Rayunan sak ora bisa lali ning atiku kaya-kaya kesliramu iki karya almarhum Mbah Mantep Sudarsono lho ya. Muka Gusti tansah amarengno Konjang Mas Edi Santoso ya srana nemeno tak kira nek alah yo urung tekan kene tak kira nek bojoku ki wis krungu kabar lagu iki wah blas dadi ngene Mas iki sing duet bengi tok kembalinya harmoni sesampean iki jane yo duet ki lak sing wawan biru kuwi tok kuwi duet ki lak sing mangkok enek sendole kae dawet yo Mas dawet ki lak sing dinggo iki dawet kuwi simpak duk kae jenenge ngapret. Loro asmara iki kula paham. Karya beliau almarhum Mbah Mantep Sudarsono. Ning gandeng kok bojoku ki ora kenal, urung kenal. Kenalno sing kenal, Mas. Tak ganti lagu liyane. Apakah itu? Ya. Laraning loro. Bingung
Sayu. Niki wau nyuwun sewu, Pak Budi Jowal Jawil saja ajenge ngersakaken lagu. Kok mesakne banget sajake kok ket mau radi gap. Ya jelas no pendekare. Pak Budi. Kang Mas kene menggok kene menggok kene tak kenal ke. Pak Budi ingkang damel baju putih menika. Oh. Ditari ngersake apa Mas? Njenjeng. Ngersane napa Pak Budi? Dalem. Sesi deman Pak Budi nggih, siap Pak Budi. Sakmenika sesi deman 350 Pak Budi. Tak kocok. Kamu sebagai sindian yang belum tondo aja kaya ngono harga diri abi. Lah Pak Budi ngonten niku. Harga diri abi lowo. Aku wegah Pak Budi ngono kuwi aku gak demen Pak Budi mesti ngono kuwi lah aku mending Pak Budi mboten usah rini orang aja reng. Kowe kuwi malah matur karo Pak Budi. Aku wegah aku lho gurguyon aku gurguyon Pak Budi mesti ngono kuwi lah aku gak demen lho ngono kuwi reng aku reng. Lah Pak Budi mesti ngono kuwi. Lho Pak Budi ngono sindene pitu, Pak. Wong edan. Lah ben ono sik langsung lebu sesideman ngono no. Pak Budi. Lah Pak Budi ngono kuwi aku gak demen ngono kuwi Mbak Cange aku gak demen mesti ngono kuwi lho mesti lho. Mesti aku padahal aku duwi, duwi aja ngono. Aku ngono kuwi. Aku gak ngono kuwi. Pak Budi. Alah aja ngono kuwi Mas. Mas aja sindene tok aku bareng lho Mas. Alah. Waduh, dene rombongan kota amal. Gereng. Pak Budi nyuwun sewu ngersane napa Pak Budi? Sesi deman nggih. Jenengan kok mesti lek tinggi ngono kuwi aku guyon jenengan mriki tenanan ki dadak nggo biru-biru aku aduh men ngono ki jambeh. Kuwi tak tabok. Ngono kuwi lho kelek jenengan ki nggo biru-biru kelek Pak Wo ora priyo men lho piye? Kocok. Lah kok malah gegek tekan Pak Wo bareng lho. Gue Mas, sih cuman buat kayak ada Mbak Dwi ya. Gue tinggal ya. Gue kira lagu kupi ya. Selesai. Selesai. Dalang kocelok. Sakit kangen nih. Kangen nih. Gue. Kangen nih kali. Kali jenengan Mas. Eh, garengi ngaki ngaki. Saya Pak Budi nih kali niki blekok montret. Aduh kok. Eh. Siapa lagi mau? Dwi. Mbak Dwi ini pun koncoplek ngeten Pak Gue. Oh, dadi sak garahi kelingan ngaten Mas Gareng. Pripun muni piye, Pak Budi? Aku iki mosok kurang gudi. Lah nggih. Dadi pus kanca kentel utawa kanca plek, sakek pleke ngantek plek ngaten. Halah lah, Mas. Geting aku lho, geting. Ayo, ha. Pendatang lho. Hei, pendatang lho. Raket. Maksudnya plek iki raket sedulurane lho, Mas. Bandung, nuwun nggih. Banuwun nggih, Pak Budi nggih. Pak matur suwun. Kosek matur nuwun ki pira? Pira. Kok malah dipetung? Nggih. Wah. Nggih. Laden ana lho. Ya Pak Budi. Mas. Nek duwite tinduk duwite. Pak Wo mboten usah. Pak Wo aku Pak Wo nyapot to Pak Wo ki? Kuwi ora kuwi engko. Eleh Pak Wo, ora ya Pak Wo. Ora engko. Walah ora. Ora tibake kek. Wong edan. Lho kayak gatel loh ya diatur ke perangkat desa yang batin ini nanggap sinden kok nanggap rampok. Lah ini kan setoran yang aku tuh Mas sesi diman yo diatur ke lebon langsung dandit deh marah udah ngajat deh yo kayak apa Mas si corak dirampung kayak gini alah ya manut manut dalangnya aku ya rong cetok keterangan disambung tanggal rolas oke 13 di benci sayangku yo Mas Ile, dulu eh. Apa yo. Oh, pakai Mas Gareng.
masih bersama cantiknya Jawa Timur, Mas Karendra Opak Dewa. Mas Luwe Bece cantikku sayangku. Matur suwun Pak Budi. Iya. Mas Gareng. Dalam. Ampun kaget kali suasana wonten ning Blitaran nggih ngaten iki Mas. Dadi suasana niku kudu gayeng.